Men, ayo layangan netan kono ya. Wah, enak gitu ya. Ya ora apa-apa, guys. Kene wis. Kira-kira aman ah. Lah ono ulam jejel ya. Aman. Wes, ayo. Ayo lo. Men, ayo tuku es kono dong. Ayo lo, mau traktir lagi. Kamarnya es hotel. Yo, tak kena sik yo. Mak gak kuman cak telo ta. Gak tumon, cak telu mang nang endi? Awakmu kate layangan tali. Iya, Mak, nak omah jenuh golek hiburan. Awak iku keliru, Jon. Kan lek hiburan kok layangan. Ya kono lo, songsi. Angga emen nang kono. Wong kopi utang. Oh alah, tuku kopi 5.000 utang. Lek tuku eceran gak utang. Ya apa keadaane ngene. Umum merek lanang piye lo? Awake gelem gawe ya, gajine gede, tanjungane tura-tura. Nak ndi lo iku? Lek kono lho, bonpin makani macan nak jero kandang. Matane urung sak menit mati aku. Ayo wis layan, solo isa iki. Matane magrib e gorong kok wis isak. Wis ayo. Ayo. Kira-kira gak cuklek aja layangan iki lek mumbul sampai langit ke pitu. Yo gak mangsamu buruk lo piye iki prank butuh hitung. Mestine kayu jati ku kuat. Gawe sambitan anteng nang digawe tamar cilik. Lo mangsamu kusen lo piye iki layangan. Kowe demen. Wis ayo nang dumbul lo. Ayo lho. Wah, lah mlaku nang kene kok sepi nang. Iku ra mana iki? Iku ae iki. Gelem ae iki. Kopi. Kopi. Ya wis, tak rene mak ae sepi ngene iki. Mak, es teh, Mak. Wala cak telu, modalane tekuan ndi wong kaya ngono iku. Nggih, mlampahi mau mak dodolan mak nang sawah tak kira manuk gelem tak tuku apa? Kopi niku wau. Yo, mak, cok kabeh nang ndi mak kok gak ketok, Mak? Wala jan ta layangan paranan kono lho. Nggih, Pun. Kula mriko. Wah, lah pegel nak. Nggak kopi, mungkin. Walah ngele megawe mbelani ene masa depan iki. Rek, delangan wong iki. Bravo. Jangan bawang bambung yo. Bambung. Bambung pinting kok ini. Hei, kok niku napa? Gak wis kopi ya? Iki lho ono kopi iki lho. Wong iki kok ngono tambah kuat. Tak ngombe kopi kang kena ricil iki wake iki. Kira gendeng aku iki. Piye to iki dodolan iki? Mereka tak tenang dok wong gendeng iku. Daganganku. Daganganku iki lho. Wong edan kumat. Wah, pas si Cak Jon, angin kok webes. Ya enak iki. Oh yes. Lumayan, Cak, ono bocil. Sambitan ae ya. Halo. Ayo.
Cil, ayo sambitan wani gak kon. Wanita lek gak wedi plas aku. Gas. Men gocelan iki men. Eh. Apa kon gocelan aku iku? Gocelan iki lho. Lah terus kau jalan apa Mas Jon? Ya gocelan layangan ki men demen. Walah ngono ah. Men rada-rada kono. Oke. Wes ya, siji loro. Sik. Aku iki wedi Mas Jon. Wedi nyampo kon men demen. Tibane mumbul salengane aku. Men demen wong layangan cilik duduk sawangan kok. Kopi. Kopi tradisional, kopi. Kopi tarik, kopi gue. Ndi ngomong ini. Kopi. Men iki lho delokane lho cak telo kok tambah kok ngono ya. Lah yo, sakno e. Mentolo tak celuk 6 bulan e, bekne loro. Kopi. Kok sepi ini sih? Nah, kono sepi, gini sepi. Alah nasib. Kopi ini, kopi. Mas, golek makmu lho. Bae saman makku mari tak tukokno gula sak liter. Oh, matane le. Gula kok sak liter, iya lek minyak. Jon, kang ngombe Jon. Yo gareng Jon, kang ngombe Jon. Kulo kopi ku tukun. Yo gak cak lah apa padakne nak sawah nggo ngombe. Lah ya cak awake iki ngemis ta dodolan. Koyoke ngemis Cak Jon. Modelane kok koyo ngono. Ayo. Aku iki dodolan, Dul. Jenenge dodolan tipe. Ono marketinge. Wong dasiane sepatuan yo iku do nang kono nang kantor. Nang ngarepe we pabrik ya iku wis payu dagan gunte. Piye? Ya mosok Cak dodolan anak sawah. Sopo sing tuku? Lah ya gak klamben sisan kaya wong megendeng. Loh, ya iki teko mbae. Ono plarise. Wis dak tuku apa ora? Ya wis loro ae demen. Sik ta, iki ben yo dodolan banyu putih ngono ta? Ya iya, sagokane sewu. Sembarang munda, dolar iki yo munda yo ane iki. Piye to iki? Matane yo gak suwi wis bangun omah karo umroh. Amin, Jon. Nek tukane umroh. Meneh-meneh tajak umroh awakmu ngene. Lho ya ngono Cak, jenenge kanca iku ya dijak. Temen ta iku. Tenang ae, beres wis. Ngomong Mbak Muri. Ambek Jon ambek demen. Iku numpak pesawat ngono ta? Oleh karcis buri ngono ta? Ya kan. Ngono numpak nang mburi ku mobil ngeterno aku pasang. Matane iku jenenge ngeterne duduk budal umroh. Wis tak kaweno kene kopine. Tradisional yo kopi tarik. Bilang, Jon. Matane ngambang kabeh ngene kayak banyu adem piye iki? Lo, gak apa-apa. Bareng larang. Panas tuh yang meloncat kangkeng. Oh, bakul lendak yo awakmu tok. Wes mulu katene bakul edan. Kopi. Oh, pakai mobilan. Oh, anjene poli.